wong sing ngucap sepira kira Gatot kaca gambare wayang Abimanyu ora iso mabuk ayo padha sembayang kanggo sambung ning alam kudu jujur wis dinanam duwe watak kudu jujur ikhlas timrek tumeka urip kasil ikhlas timrek tumeka urip kasil anggeku watak kang asifat adil anggeku watak kang asifat adil aja tumindak kang ipo repot satu mindak kang ipo manis kembang melati saya cari manis kembang melati yang saya cari manis kembang melati melati suka barang manis mana saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati suka anak manis mana rumahnya saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati suka orang manis mana rumahnya lolo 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 iyo ayo bel goyang lolo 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 yo Safela Fajarina ayo bel goyang Ciro lupa goyang iya ayo bel goyang ayo bel goyang
kamu yang manis. Iya. Ya Lolo. Lolo. Ala katir dir. Ala katir dir. Ala katir. Ala katir dir. Ala katir dir. Ala katir. Sekarang Iya. Indonesia sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lilata ing nyawa dadya taruna kusumane bangsa Sumangga ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Sekar laju
iya ya oh oh oi yo awas